Kumudo ngerangsang co. Kuku sing dupa kumelun ngeneng dasang apa ke kawengku sagung jajan ong nanging sanget hang iki bi sang resikane ka putra kangenjok saking biati oh. Wohe tetyo kala cakil kemarang jemeneng monggo. Jemeneng Pak De Brewok. Monggo ngrencangi Bapak Walidi. Monggo kaparang nyawiji Pak De Brewok. Ya Tuhan.
Matur sembah nuwun Bapak Waliti. Monggo Pak Waliti, cakilan. Cakilan.